Aku ora ono kei piye le. Lah ayo ora mau kek ora tak kei. Kei ah. Iki gak jajan. Ayo sik, tak cekane. Ki setengah ta ora? Tengah. Yo wis aku man SP. Deh. Nek Entek ah, lho wong kowe gak gelem bare. gelem ora. Wis yo muni rak gelem. Ya gelem kok. Kok goblok jikuk. Napa ora dipo? Dipangan ah. Pang ki ngopo? Sampah ya. Kowe sama masyarakat ra? Kowe wae. Ki gabut ta ora? Kak, Ayo nonton apa paling gelem. Aku sih menak aku sing nyongge. Tapi diindik karo wongi. Yo, yo. ki iso menek ta ora? Soa. Diteni ra iso. Kowono lisan kowe ngomalan. Cukup tenan yo. Iya. Oh didik. Iya. Malah gak gelem. Mau banter-banter mau ketemuan malah kenolo malah aduh. Ngomong ngene. Yo aku ya, aku mau jadi urun di bojore. Ngono aku tak sing ngopeni cepet. Aku rasa aku sedal ah. Rasa aku sedal kayak ibu ibu. Tradisional loh. Mana aku? Aja. Ya, susu Leti perme. Gede sih kono lho, gede. Ya. Baik, aku. Goblok kok. Tak oke kono. Soalnya pakai kayak kamu. Nih. Anak rani. Awas. Alah mau. Jangan mau. Iki dideleng ndak iso Mau anak rani. Oh. Oh. Tidak. Kira rani. Ora tidur gak jangan. No. Kena. Nah, tabrok ya. Tabrok. Sorry. Yo. Dapat, Bu. Coba kita ora sido mena. Ayo, anu nisi ke penanu. Penek awong kumpul ra ono. Oke, terus PA. Lu, goblok. Mana. Tak nyugek. Ih. Kentang lu. Ben, gua tak dulu ini. Aduh, sial. Betapa indahmu ingin bertambah. Oh, tidak kasih. Kai. Ya, tadi. Ini teh aku. Ngomongnya tahu apa lah, yo. Gue kayak persis ini. Ini apa yo? Apa nih? Ibu tuh, Cara. beli. Cekal siji. Rut. Iya. Lalu apa? Itu sing arai. Ini apa? Penan. Kelem mo. Kalau misal apa yo Mas Ham, kuotak sisan. Aku lah. Kancamu di. Bo, blayu wong ya. Hah? Blayu. Parani. Ngapain lapono RT pisan iki. Abdia. Ora di. Yo, di cegeng ke. Aku ya. Ngerti aku. Tu apa? Lho, ala batuk. Ngopo ke watu?
Ojo ki guyu ki. Patok ndak ora. Nggih. Malah corona iki corona RT kok. Ade ae parani nganu dokter asek 10 ngono. Sekali dipasung Mas e. Doni. Ya, tegeng sisan. Menan ini ya gudreng sih. Apa gudreng. Aja nangis ah, diarani ngono. Ora nangis awak. Cup. Aja nangis ta. Ora nangis. Aja nangis. Kau bukan jago cek kalau jago. Aduh, ini itu barang ni awak tu ada kan tu guys. Gorene. Iko gorene. Ya, tak meren pe. Iko tukune tak meren. Yo parani lah. Ono gorene ya ceramane. Rasa kesuwen cepet. Yo, sate ya. Ya wis ah. Ono apa? Oh, cari. Udah ngajani wong. Ayo sih, tapi bohong. Ayo. Sana ya, teman. Lagi tumpah.